bacok macan yang lumbung melayu ya gong. Oke siap siap mati dari aku. Ayo gong aduh siap ya boleh bacok ke ngandani dari aku siap ya. Ayo gong arah lagi harta tonton bola balik terus ya. Mujar mujar kowe mujar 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 mondro kecu uang tersabdo paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng ngabdi kepatihan kepareng Mbah Barono ingkang sejati kenging menapa paduka ndangu dhateng ingkang ngabdi kepatihan ing ngabdi pun mondro kecu diwiji pate mondro kecu ingsun mung kepengin miyarsakake kepiye mungguh Goliro yang sun percaya minangka dadi batal wakil yang sun meranoto toto rakiting negoro yang Mandaraka yoi madras kini mulut yagi maturu marang panjenengan yang sun samendang ojo ngantun yang karempit patri Mandaraka kedu Gusti sembahan kulo nyawa nyawa jimat kulo menaik paduka ndango bab toto rakiting negari Mandaraka sedaya para kawula sami sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari madras medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggep kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula gawi bombong tiyasing sun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning sun pati sampun boten kirang prayogi diwaji namung jenengan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti di kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun para Prabu Mandrapati ing madras sesembahan kula diwaji pengayoman kula ingsun tompa karya bombong tiasing sun sepisan maneh pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno ngelirung ngadep ngarsaning sun pati mondro kedu beri sampun boten kirang prayogi diwaji sesembahan kula pengayoman kula ing madya padha prakting delahan anak hanung anindita bocah mursid bisa mikul dur medun jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nang kababaro dadi pakarti Narasoma atmajaku nggir bocah bagus padha satata nggon mung ngadhep ngarsaning pun Rama Ger Narasoma nunamit pasang kaliman tabi tinebina ingin loduni dumawain tawang tuang Rama Prabu sewu kalau patani pun ingin putra tadah wadono bini kulo kadak milo patanggin kulo ngabian turun ngerso maduku kanjeng Rama Prabu sewan kulo tansah manggi kanjuanan niring sambi kulo tansah pinal nyaning kawi dadan boten manggi langsung dalam rupa namun parang kulo ngaturakan sembah semua kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Rama Rama Prabu Mandrapati ya ya nggir tak tampa gawe bombong penggali wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana nggih kula pundhika jimat paripik dayan ana ing kasantosan namung andadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra dene dinten sak mangke ingkang putra kaparengaken sowan ngabiyantara kersa paduka Kanjeng Rama Rama menawi tetelo badhe wonten dawuh ingkang menawi dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra tumunten Mbah Barono ingkang sejati wonten menapa dening ingkang putra katimbalan sowan wonten ing Datulaya negari Madras menika Rama Prabu Mandrapati Narasoma wonten timbalan ingkang dawuh pancen tak jarak dina samengko panjenengan ingsun nimbali kelawan majaku ingkang banget dak tresnani atmajaku ingkang besok bakal gumanti malah keprabuning pun Rama sira kuluk Narasoma nanging luwe prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa ta sababe dene pun Rama nimbali kelawan sira kuluk
majaku bocah bagus pati wonten timbalan prayoga nunggu ngadep apan dina pasewakan niki mengmau panjenengan sura bakal rembug babakan negara Mandaraka negara Madras nanging iki mung mriki nggonku kepengin sak pejagung lawan atmajaku Sinarasoma mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung rembug lawan panjenengan ingsun mriki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat anakku nggih Narasoma wonten timbalan Rama maju ilang no jigo kelawan pekewo Durgama Sangga Runggi majuwo supaya tetelo gono bakal nompo pangandikane wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma anakku nggih anakku wong Jentara anakku wong Kaluka Narasoma inggih wonten timbalan Rama jagat nganti keberbeken marang umandange nom-noman saka negara ing Madras saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma ya ing bab kadidayan ya ing bab kebagusan tata krama unggah-ungguh kuwi nuduhake suwijining anak ing bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajati wong tuwa sedaya menika awit anggula menika paduka Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wajibe pancen ngono sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak sing jeneng wong tuwa diwajibake gula wentah kelawan anak merga wong gula wentah anak kuwi nganti kleru nggone gula wentah tan wurunga si bocah bakal anjuk marang juranging kanistan kanthi kaya mengkono wong tuwa ingkang ora ngerti kentang ki muling lelakon ingkang ora ngerti pojok lare teng kahanan bakal kaya dibeset raine merga saka pokal gawene anak inggih Narasoma kula wonten dawuh Rama nggone pun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandange negara ing Mandaraka nganti sak suwene Kanjeng Rama Mandrapati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora ana parang muka ingkang wani bakal anjukeng marang kawibawaning wong atuamu ora ana liyan praja nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negara ing Mandaraka ya awit kabeh mau padha wedi marang umandhange negara ing Mandaraka kawulane padha urip tentrem ayem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir inggih penotangi baratake ing Dara Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana inggih lagu tak kandhani yuswane pun Rama wis ora nom aku ki wis tuwa mongko wong tuwaku menyang ngendi parane embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange nganti jagat iki kepanasan tumekaning tengah nganti iso dienggo panguripaning para kawula nanging gumingsiring srengenge mangulon ana ing jodhok sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakale peteng tegese kaya lumaku ning menungsa urip ana ing alam padang kaya lakune menungsa urip ana ing alam padang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuamu Mandrapati ngene iki besok bakale aku arep menyang endi parane mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa mung kari ngenteni timbalane marang panguwasaning jagat negara ingkang semene jembare negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal rusake tanana liya kejaba mung sira kuluk Narasoma inggih kowe ora kena duwe keparengipun Rama kabeh tampanen jenyatane pancen kudu menkono pernataning negara menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumantung keprabon mau putra ingkang mijil pambayun mongko sira kula kuwi anakku dene adimu madrim mau metu wadon
Inggih. Mula negara iki bakal sirwasta. Negara iki bakal sirwasta. Sasuruting pun Rama besok, sak lengsering pun Rama, negara iki tak pasrahke marang sira kuluk Narasoma. Apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik. Ya, inggih. Apik-apike wong neruske kuwi aja mung imbang nanging luwih becik. Tegese kuncaraning negara Mandara kenging kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati, sesuk yen kowe wis dadi ratu, kuncaraning negara Mandaraka kudu ngungkuli pun Rama, ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Inggih Rama. Pangestu Paduka mugi saged andayanani dhateng menapa sampun Paduka dawuhaken. Ya, pangestunipun Rama Banyumili. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wong nyekel pemerintahan kuwi ora entheng. Wong nyekel pemerintahan kuwi ora entheng. Beda karo kawula, ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinambiran nyekel kenduk kencenging pernatan amis baji ning kahananing pundhake ratu, yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Inggih. Mila mulabang biruning kahanan negara, amis baji ning negara kuwi ning pundhake Nalindra. Lah bab kaya mengkene mau ora entheng. Ora enteng kudu ana panggulo mentrak ya kuwi wewarah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton bener. Wewarah kawruh ing kraton inggih kudu mbok cekel nalika sesuk kuwi ngasta bawa pemerintahan negara ing Mandaraka kuwi cacahe ning 9. Cacahe ning 9. Mula rungokno lan tulisen ning rasamu utawa ning atimu. Inggih. Siji wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu. Angka telu bal pambeganing ratu, angka papat lelabuhaning ratu, angka lima kekasihing ratu, angka enem patraping ratu, angka pitu gegayuhaning ratu, wolu junjunganing ratu, sanga bandaning ratu. Giling-giling inggih ngestaken dawuh. Siji wajibing ratu kuwi aja kendhat, hanata, haniti, hamriksa lan hamisesa. Kuwi kewajibaning ratu. Lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan nang labuh tu mraping negara kudu mbok ganjar sak murwati ning nek kuwi kulit daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tu mrap negara kudu mbok patrapi pidondan inggih sak bobot kalan keluputane kuwi tembung sama beda dana denda. Angka telu pambegane ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka papat lelabuhaning ratu anatepana ber budi bawaleksana animpuna ing aguna amumpune ing kautaman. Limane kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka enem patraping ratu mlungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka pitu gegayuhaning ratu mersudi mreh hayu hayem hayom lan hangayani. Dening kang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeging praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Ing pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. Menawi sampun paduka dawaken bandi kula canggih nggo jimat Kanjeng Rama bagus. Bagus. Rembugipun Rama ing ngangka siji wis ndak tampa kanthi cetha. Nun inggih sampun tegese sesuk mangsa kalaupun Rama lengser ke Prabon sira kuluk ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Lha nggih sampun Kanjeng Rama bagus. Jeneng anak sing iso gawe pemareming wong tuwa, yen ana anak ing kembang miturut kan wong tuwa ngono. Nyadan aku isih urip nanging persasatku ya wis anguk-anguk lawange kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ing ngangka kalih menapa ibane kadhawaken dening kang putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenenganing sun iki wigati. Inggih. Narasoma,
wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sabaraan. Kanca kancamu sabaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun Bali Wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca-kancamu sabaraan wis padha rabi mau. Gumana ana ing padoning netra, aku kuwi wong tuwa. Monggo aku kuwi duweni anak. Sing dikadang dening wong tuwa, dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaga kaya sira kulup Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama, aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu. Mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka iki, ingsun dawuh kelawan sira kuluk Narasoma wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lan trep nggone ngancani uripmu selawase besok. Mergo yen to nganti nalindra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing sakpepadaning urip. Duh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rasaning para kawula ingkang kaya mengkono mau, mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka, Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati. Kowe ndang golek wong wadon nek wis entuk tepungna kawan pun Rama, aja nganti kleru ing pamilih, aja nganti kleru ing pamilih. Mergo wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang, ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang lagar milang selawase urip. Aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur oleh wong wadon sing nganggo hijab. Inggih. Ku iso gawe pemareng ing Rama. Inggih Rama ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko marakake wangsul ana pitakon ing Rama iki sira kuluk ndak kegadang enggalo dawuh lawan sewijining wanita. Sopo wae pun Rama ora bakal matesi lawan gonira golek wong wadon kinaryo ruwang nggonmu bakal napaki urip sakteruse. Aja ngomongake kuwi widodari, anak nalindra, putra nalindra, putra satriya, putra brahmana, nadyan wong loro saudon telu saurupan, wong jalma wanang nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok matuk lan gatuk lawan rasamu. Pun Rama mung bisa mengestoni. Lah saiki genti kowe matur karo Pun Rama supaya cetha nggone Pun Rama bakal nampa aturmu mau. Matur endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu nggonmu bakal tak pasai negara apa nggonmu bakal ndak dawuh supaya enggal Palakrama Narasoma. Wonten pataturipun ingkang putra kula tadah wadana Rama ora dadi ngopo, ora dadi ngopo dasare kowe anakku. Mulyan dono lubutmu nggonmu menjatur kelawan Pun Rama isih gedhe paliman-maning Pun Rama tumrap sira kuluk Narasoma. Inggih matur sembahan wonten tanpa pepindhan. Nuwun sewu Rama. Menawi kula kapasan negari jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Narasoma. Kula menika dados putra paduka ingkang pambayun. Mula sampun jamak limrahipun menawi kula nampi negari menika, kula tampi kanthi lega gawaning manah. Nanging kejot raosing manah kula sareng Kanjeng Rama paring dawuh supados kula enggal Palakrama. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho Rama. Mboten ateges kula badhe wantunan dhuwur dhateng kepareng Paduka Kanjeng Rama. Nanging menawi Palakrama menika tasih tebih. Tasih tebih kaliyan manah kula Kanjeng Rama. Gusik to. Gusik. Mbok yo nyawang dhisik. Sadurunge kowe semaur kowe iki nyawango Narasoma, kowe iki nyawango.
nyawang marang blegeri wong tuamu, nyawang ngoragani wong tuamu, Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wonten ing kene kudu gumanti ke prabune sira kula Narasoma. Sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka Marata, kowe ndang palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mengaten. Pun sewu mboten ateges kula badal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab palakrama menika tasih tebih kok adoh piye to ya mbok ya diawe dicerakke kok adoh piye kowe iki wis jejaka lho Narasoma kowe iki wis jejaka kowe iki pantes gandeng kalon Swisijing Prameswari ning besok bakal njajari lenggahmu ning negara Mandaraka inggih namung nuwun sewu tiyang rabi menika mboten sepele lho Rama lho kok ora sepele piye tiang bangun Bale Wisma tiang lampai palakrama menika mboten sepele ngibaratipun keplok kedah tangan kali keplok kedah tangan kali menawi keplok menika namung setunggal menawi keplok menika namung setunggal menika mboten badhe saged sae kawontanipun mila bak menika kula kedah pilih-pilih rangkur miyen wondene pilih-pilih menika wedalipun mboten saged pun Kanjeng Rama menika dah manci waktu ingkang dangu. Seta. Kowe kok wangsulan ngerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Lah mu wangsulan kok le. Nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gini ngerti. Anane kowe uripun ning jagat kuwi mergo aku. Minangka sudharmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu? Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku, mboten ageges wantun. Mboten agesan duwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih kula dereng saged mangun Bale Wisma. Narasoma. Narasoma. Kowe gelem apa ora takon palakrama? Iya, yen pamunten derek saged Kanjeng Rama, kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun pamunten derek saged Kanjeng Rama. Obatu ya jagat pangestu kuwi lha ta. Inggih sekawit kowe iki gawe marmi wong tuwa. Nanging barang saya suwe rembugane lah kok tinemune kowe malah wani karo wong tuamu. Nuwun sampun. Mbok ateges kula wantun Kanjeng Rama. Mboten ateges kula wantun nanging nyatanipun kados mekaten menika raos kula dereng. Raos kula dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup cukup wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Kurasa dadak mulang karo wong tuwa. Pintero Jara Langit canom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi, raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan. Ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandi kowe golek kandi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawel rasane mergo tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci kula kang saka kuwi dina samengko kowe tak dawuhi supaya jauh kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa kowe dawuh nyun pamunten dereng saged nyuwun pangapunten dereng saged Narasoma wonten dawuh kowe wani karo aku ya nggih mboten Kanjeng Rama kowe wani karo wong tuwa mboten Kanjeng Rama nek ora wani manuta nggih nyuwun pangapunten mboten saged menawi bab palakrama menika mboten saged kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika tegese kowe ora gateke marang dawuh wong tuwa tegese kowe ora gateke marang yuswane ramamu Mandrapati kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati ora sudi aku kanggo anak sing wani karo wong tuwa ora pigatak bandhep dampar pecah sirahmu ben ora sumo ate
wonten dawuh sinun. Kaya ngapa rasane ing atiku? Lara soma. Kuwi anakku sing tak gadang-gadang. Bisa gawe pemareming wong tuwa. Ning nyatane badal-badal kaya jaran ucul. Aku ki wis tuwa. Mung kepengin ngepenake uripku, nyawang negaraku. Nyawang karo anak bojone Narasoma sesuk. Aku pengin momong mantu ngemban putu. Ning tinemune anakku kok badal kaya ngono nerak pacak, nerajang perbatang. Kula piyambak mboten mangertos kados pundi Raden Narasoma anggenipun menggali perkawis menika diwuji padhe wonten dawuh. Aku kudu piye? Mula kaki kowe tuturo karo aku. Aku kudu piye? Sak mangke monggo lenggah wonten ing dampar langkung piye? Panjenengan nedheng Siniwaka. Nedheng dipun adhep sanggaring Kurawa. Kawula Nayaka lan Punggawa menawi ngantos kabeh santawi dipun tingali dening para ing sami semewa menapa boten lingsem penggalih paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Mandrapati menawi ngantos tetel kalindran paduka namung babakan perkawis ingkang putra miturut pemanggih kula sak mangke ingkang putra saged dipun gulawentah malih langkung sae sinuhun kula aturi lenggah. Kula aturi ngetingalaken dhateng jejeg adhekipun Alindring Mandaraka. Dene jagat pangestu ngoro mati wonten timbalane ngadhep wektu dina iki aja nganti wedi kangelan susulen tungkanen Sinarasoma para paduka jan bali marang negara Mandaraka lamun Narasoma wangkal ora gelem bali marang negara Mandaraka mongso borong tak paringi purba wasesa nggonira bakal gawe srana supaya Narasoma gelem bali marang negara Mandaraka kawula nuwun nistaken dawuh. Iki ora pangling siwa pati. Ih, kasihan mekaten Raden, kula ing mrepeki dateng jangan dikon Raden. Ana apa pati? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning siwa pati pribadi? Yen mampunten. Raden Narasoma badhe tindak dateng pundi? Apa pati wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Rama mestine wae apa pati mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negara ing Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara ing Madras. Niatku ora bakal bali marang negara ing Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala, bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara ing Mandaraka. Waduh. Menawi jeneng nganti kok Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika pundin kula Prabu Mandrapati. Jenyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho. Ora lair batin kepiye? Tiang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kala wau. Menika kinaruh pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batos sangripun nundung jeng antiku Raden Narasoma. Siwa mati wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi kuwi sak pengendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar-ngawur. Luwih-luwih Kanjeng Rama kuwi nalindra ingkang wis ngladuk yuswa. Mestine wae wis tuwa dahar gemplaning jagat legi asih ning kahanan. Kan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajibe dibeta nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung
aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Pangandikane Kanjeng Rama wis paring dawuh, yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kita aja njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kampung ten kadonyan derajat pangkat negara Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Pola jengaten Raden. Lho, mesine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun pamunten. Sampeyan ngaten nggih mawon. Cekak aos. Kula kadhawuhan dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadawan Kanjeng Rama mboyong aku kundur ing Mandaraka kasinggan mekaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh njunjung derajatipun ing Kang Rama. Upama aku ora gelem. Monggo dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Ku aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negara ing Mandaraka mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencra-mencre guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan pati supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blendra-blendre. Nek yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wola-wali kaya Wikrista tumaming dancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa patih ngrangkana wong tu aku sing apik-apik. Apa pekaremane kudu kowe iso ngladeni wong patih nun mampunten. Dalipun Kanjeng Rama menika menawi jeneng ngendika mboten kersa kundur kula kinen ngrudha paripeksa. Lho. Kok sela? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan boten kurun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenengan pun Raden Narasoma. Arep jajal Narasoma kok? Iya. Wong pati arep jajal Narasoma. Nek pancen wong pati kepengin jajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati. Ayo, aja ndodok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Jaja muntap lir kenetap duka asine pe. Netra kocak ngundar andir. Om nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Biasaku basani wekal karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya patih kaya ngene iki ming dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, wong patih. Ning aku ming matur karo wong patih nek pancen njajal karo Narasoma. Ayo neng kene ditemtokke yen menang wong pati aku boyokan ning Mandaraka. Nang yen aku sing menang nuwun sewu lho. Yen tak aku gawe wirangi wong tuwa ndak aturi toto-toto aku ing kembang ngerangket Raden Narasoma. Monggo wong pati tak ladeni sak gedhingmu legane ngateku. Thank you.
Nuwun sewu nggih. Tepuk Solo tegel kali sampean. Keunggulan sampean Raden. Wah mate. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparengipun wah mate. Anggenipun badhe ngrudha peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti wah mate. Nggih, mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang wah bombong dene paduka Raden Narasoma sampun gadhahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasaran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep pitanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapati, kula nyuwun pamit. Dewa Batur atos kaya watu kekarepan ing anggil Narasoma. Yo ngger kula tiyang semu namung derek memuji, kula derek memuji dhateng ngersanipun tat kamur wengdan. Mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken saged numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati. Om Dityan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Anakku ngger, anakku wong ayu. Nganti bingung gone pun bapa napakake kalawan awakku. Gonmu tansah duwe sloga ingkang beda kalawan adat ingkang uwis. Pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan, saka pertapan ledang ana ing tamaning pertapan, kaya ana sing mbok oyak, kaya ana sing mbok goleki. Nganti selagamu beda kelawan adat ingkang wis. Setyawati, Pujawati, apa sing mbok goleki lan karepmu piye, gegayuhanmu apa? Gandeng kowe isih duwe wong tuwa, aja sok ngiwakake marang wong tuamu. Matura apa ingkang mbok singetake ana ing ceceking rasamu? Gage kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati. Setyawati, nuwun sewu Kanjeng Rama Premben. Estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepadha paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak. Mboten namung jingandika ingkang mboten saged nglenggahaken dhateng panjenengan, nanging kula ugi bingung napakaken dhateng awak kula piyambak.
Rama Penembang. Lho. Kok ngono wangsulamu? Mara satata ingkang prayoga. Aja mlebu ndhedhi astaning wong tuwa. Lenggau sing prayoga dina inggih ngestaken dawuh. Kaya aja selak. Kaya aja ngapusi. Wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku, rasamu nedeng kodeng, rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng. Disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung. Mula coba yen panjenengan kowe duwe penjaluk, waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngargo belah yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati. Rama Penembang, sawetawis kula badhe munjuk atur. Ya, kowe arep matur apa? Estunipun manah kula kabebidung dingin. Pasumpenan Rama Penembang. Oh lah dalah. Ditiyoni gandayani puspa tajem. Wancine dewi-dewi. Adat saben impen sing bakal nemai kuwi yen to wanci jam loro nganti tekaning gagat esuk. Binastan puspa tajem utawa kadoro dasih. Wancine ngimpen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem menika sampun kapireng kluruk ing jago wontening brang wetan. Tegese wancine kadoro dasih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Jroning impen kowe ngimpi apa? Rama Penembang, Rama Penembang, salebeting pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kan satunggiling satriya saking nagari ing Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma. Salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa nedya sebaya mukti sebaya mati. Yo. Tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem dumadakan sepi samun suwung boten wonten lenggah ing Raden Narasoma. Rama Penembang, wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma kados anggen kula ledhang wonten tengahing taman menika kados-kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembung salebeting tetamanan menika. Rama, tumuli kula mlajar-mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dhateng weting manah kula. Rama Penembang, Rama Penembang, mbok menawi raos menika sampun boten saged dipun singetaken jenyatanipun kula sampun wantun waloka dhateng jengandika Rama Penembang. Ingkang mekaten Rama Penembang, menawi Rama Penembang tasih kepingin nyumurupi ingkang putra pun Setyawati menika seger kuwarasan mapan wonten ing pertapan ngargo belah, mugia paduka Rama Penembang kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma. Rama Penembang ing pandhita kang kinarya wangsit pindah kumbang ngajaping tawang ngong susu angin ngendi gone ong ilatala wong dejan kala ludra Mas Patik raja dewaku. Lah rak tenan to. Ora bakal bisa goro karo wong tuamu. Nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu. Oh lah.
bener antamaning penggaling pun Romo yen to anakku wadon lagi kaprawoso marang rusaning rasa tresno. Nganti kowe matur kelawan pun Romo yen to wis ketemu karo sewijining satriya kang aran Raden Narasoma atmajaning nalindring Mandaraka. Oh, Setyawati, kabagianmu ya kabagianing pun Romo. Yen to nganti kowe nandang susah, aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip. Mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati, tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah. Yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning arga belah, yen ngono pancen pasti jodohmu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara Madras. Nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma, jayu kowe aja gelo rasamu. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor, wong lanang piye wae akeh. Mula kang sangka kuwi, dina iki aku njaluk pamit. Tunggunan pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama hak budal ngupaya Raden Narasoma. Rama kundur paduka Kanjeng Rama Penemban. Ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsaaning gesangipun Setyawati. Aja ngono, aja ngono. Menungso diwenangake budidaya ning garis sing pesthi gumantung marang kurbaning dat kang urwedat. Wis, aja walang ati rasamu tunggunen sawetara, aku tak budal golek Raden Narasoma. Sembah kula ingkang humiring jengkar paduka Rama Penemban. Yo, Setyawati. Pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Mongko wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasane atiku yen to iki ngungku aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkaning Bagaspati. Gone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka si Setyawati. Raden, panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma? Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Ciri sinamu rada medan ngene
wis kene le. Wah. Selamat datang. Oh ya wis keto ya ini. Petro digugareng ya dibancem kae undang-undang. Wo tak antel jerai tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Mengo truk, mengo. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelo marai saya dangi tok kae kok. Mame kaya dicokot lemut kae ibu, watune sing rada gedhe truk. Iya. Silincip, silincip. Iya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing ngeneni kan. Hm? Topo sing serius? Topo kok naboki bokong? Wah, demit ki. Noleo, Pak, noleo. Ono kawane ora ono gaglak dadi cadung pangan kuwe, Den. Nah kok dadi eneng macan semono gedene. Kowe do mlayu daramu disaut. Petruk, kowe sing jangkahmu ambo tanganmu dawa, ora iso ngrebut ndara tendiang sirahmu. Wis mosok bolo kok. Aku arep ngaso. Mudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masrahke aku. Petruk ora iso ngrebut mansan ajian. Reng, ngapa? Ngapa, Petruk? Ndara direbut aku ngantuk telung bengi rung turu. Wis raja kok aku. Ndara direbut ora iso ngrebut dudu adine Pak Gareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang e, Truk. Rene? Ya. Macan tau yae. Oh ya. Wani apa kowe? Mung macan yo. Kecil. Oh iya. Wah, kene ning kuku barang kok ngono iki. Kene nggo nyuwek matamu, matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugu terus. Nggo ngopo? Wis to. Iya. Glugu pomring, manut. Iya. Dawa apa cendak? Terserah. Iya. Watu wae, watu ya kena. Iya. Bunder apa kotak? Kok anggere balena tak gajul kowe. Mencerawet wae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Iya. Wong iki takon sik kok ya. Iya. Eh, siar kok ngopo? Eh, siar keproke ndasku. Lho. Engko nek mati, welah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. Nek pecah engko tak tambale cerewet guys to nyempis melang ya gua wis kok kok ora kudu ngamper tenanan yo lamit lho heeh we sutro sutro pisan gas tro pisan gas gajal iki rada mendem iki yo pisan gas wis opo-opo wong ndak malah muntah engko yo wis ngene iki gleleng ngene iki to macan ketok sak kucing ngene ayo direbut kok ya rebut e ora nemen melu lho Ndra iya iya wis tau yae rasa kuatir kok bali gong keseseken oh iya duk tak dung ngono dimakene iya musuh sing mendem aku tambahin aja iya tambahin
wes iki wes tenan iki wes. Gleleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Ya. Aku iso omong sapa iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae ayo mah aku ayo. Nah ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Ah, nggak tenang ini iki lho lah. Sapa kowe? Hah? Sapa? Aku wae. Heeh. Reynaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Heeh. Kowe sapa? Sardula Seta. Waduh. Serem. Heeh. Sardula Seta. Kowe arep mangan bendaraku. Aku ngelik. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku. Mangan ora sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku nang numpak sak-sake kok. Sama sing gelem tak tumpahin aku. Ojo edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduno. Wegah aku lagi sedih lah kalau sekarang meduni ngapa ya? Meduno. Ora medun tak uncal kita kipat ke. Kue kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wes panganan baik. Wes aku dasarnya urip yo jelek. Menggo permainan garing rupe terus. Wes batenan apa ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Misal derma urip kok owel. Oh lah dalah ora ada dalah iki serius. Ya wis kowe medun sik. Heh? Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho sebab e aku izin. Kok izin ngopo? Numpakku ki elek. Kau engkau kaget perlu aku yakin aku ini menungso neng ura pokro. Yo. Tenan. Yo. Ura noleh. Ura. Suba. Yo. Oke. Perkara aku ini nanti dulu uang kisin kejauh nais ketemu gaduk ngono guys ura masalah. Yo. Ngono ura kepenak tu rasa galak galak. Yo. Lah yo. Agak aku nak noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen meruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ra jama-jama kok. Kok ming numpak macan. Yo, ya iya. Ya wis medun. Ya, ora noleh lho. Ora. Kok aku tak melayu. Yo, melayu kok. Ya? Heeh. Ora noleh tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Chan. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, terserah. Arep tok pateng ya sangarmu, arep tok uncalke sangar. Arep tok pangan nek kowe doyan dagingku sangarmu. Yo. Aja nganti lara ati karo aku. Ora. Oh.
kowe diulang-ulang macan ngono lara kabeh awake ya le. Ora lho. Rasane piye kok biasa ketemu kanca lawas kaya jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Diganake ora sambat babar blas. Alar sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing perdilu. Perduli. Perduli karo aku. Tak bacok macane nglombo mlayu ya, Gong. Oke, siap-siap, heeh. Mati rek aku. Wah, ayo Gong, arung siap apa ya? Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Yo. Ayo Gong, arah. Lagi arto-to-to-to. Bola-bali terus. Yo. Mujar, mujar kowe. Mujar, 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 mujar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan ngelumbo Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya Gong. Nek kowe mati. Reng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati terus. Heeh. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Napa iso? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Kaya nek mati nek. Piye rae? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati yo ora mengkurep. Lah ngapa? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan tro. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora mung tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antel mencelat. Yo diam terus. Iya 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 iya. Raung jaluk yo diam. Kilat gesit pindho tatik lambaing jembaring nadyan amung saglagah parandene tumama dadaning matenggo butol prating malikat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra. Kuning lekas lu kita linuting kitung katung kater ngamomong memangun manah rahayu awar kencang waru dayang pak pong bu bolong kali cede sama si gawe pandu kita aja kaget apa nulun yang dadi macan mau sayakti dinuto dari sang iwang jagat kirim ratingkah ya sang iwang jati murti kinan dawo kelawan jeneng kita netepi kawan sumpah prasetyo kita kawan putri yang manduro dino samengko sumuro pongger agan prapto negoro manduro kita wis diarep-arep kawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti dari Broto Pandu.
wis lambaing nalindring astina Prabu Pandhu Dewayana kadhirangan sanggir patpuno kawan kocap nalika semanten ingkang wis mintar saking negari Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung-bingung penggaling sang Narasoma wau. Jendring Mandaraka atmajaning Prabu Mandradripa ya Sang Mandrapati kodeng sukane gale Sang Narasoma nalika semanten barang marga ngarsa tinempuh bawane kodeng jroning gale Sang Narasoma mila kendel datan mobah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning dat kang murweng dat Tanggungnya sama tawis lenggah Sang Narasoma dadak sakoleng mangke regemeng regemeng minyak kang mendung tumiyup saking dirgantara nenggih Sang Tapa Begawan Bagaspati mulatana satriya kendel wonten madyaning wana sigra tumiyup saking dirgantara akarya kagiyat Sang Narasoma wau. Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Radal Nuwun sewu sampun ngantos kejut ing penggalih wonten satriya ing mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe gladhi wanuh nggulang tepang Raden panjenengan menika sinten iki ana wujuding brahmana nanging apae raseksa nggih kula pandhita ing arga belah pun begawan Bagaspati begawan Bagaspati kasinggihan panjenengan sinten Raden yen kowe takon karo aku putra ing mandra katmajaning Prabu Mandrapati aku Raden Narasoma Raden Narasoma kaget
ngaku yang to putra Mandara Kakbat janing Rama Prabu Mandrapati. Aran kuna Rasama banjur nglumpruk Premban wigatine Raden. Mugi welasa dhateng kula. Kraya-raya kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula Punindang Setyawati anggenipun sampun kayungyun kepingin sanget ngladosi dhateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dhateng jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyawati kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados upaya jengandika Raden samangke pasang yugya katuju ing ngendine sampun pinanggih wonten ing mriki. Mugia suka lilaning penggalih jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngargo belah supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden. Penembat apa kira-kira kowe ora iso mawas marang kahananing Narasoma? Aku kuwi lagi sedih. Aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negara Mandaraka mergo ditundung dening wong tuaku. Lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu? Teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyawati mongko aku durung tau tepung karo anakmu. Durung tau ngerti pasuryane anakmu kuwi kaya ngopo. Selagine bapakne wae wujud buta, lah apa meneh anake? Aku putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrapati. Lah kok ming nampa anake pendhita, mongko pendhita buta kaya kowe iki. Apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma? Wah, ladalah. Nuwun sewu Raden. Panjenengan mangke menawi pinanggih kalian anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kalian anak kula orang. Apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan? Iya. Apa mbok aku anggap wong cepete napa piye? Iki anak ratu lho Bagaspati aja sapenakmu dhewe. Iki putra Nalendra Mandaraka. Aku ora sudi madeni anak mayu kowe minggat. Kowe minggat terus kok papan kene? Aku tak neruske lagu saut dadi apa? Kowe ngrudha peksa karo aku mbok saut mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene. Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya. Ing atase aku putra Nalendra kowe ora nyembah lawan aku, malah semune daksiya karo Narasoma. Ayo nek pancen kowe iki pendhita digdaya, pendhita ampuh, kowe pengen mboyo karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing balung leting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih kula pitados kaliyan kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun prisani rumiyin anak kula Setyawati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyawati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk. Penemban inggi wala e
dados pundi mila sampun ngantos ngias dateng tiyang harpo bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono dados pundi Raden Rama Penemban piye nduk apa iki cocok kelawan ana ing impenmu Raden Narasoma Raden Narasoma sesembahan kula Raden Roh Jagat Pangestu Ngoro aranmu Endang Setyawati kasinggihan mekaten ngantos keroyo-royo kula nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh kula krana sampun kabundha raos tresna wonten ing salebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula Raden samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngarga belah mriki Kiyo paduka keparang alampi dateng pasuwitan kulo Raden Narasoma Setyawati tembu ing netro nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresno jroning atiku mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh tuwing rasa tresno ingkang rembaka nadya lagi sedilo Mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma kudu nampa marang Setyawati ya Endang Setyawati menawi sampun gambuh menawi sampun mathuk Raden Kulo tiang sepuh namung jumurung dederek Kulo titip daging setampel getih setetes dateng jengandiko Raden Narasoma Penemban Sewu-sewu keluputan ku aku nyuwun mangapura penemban Mboten dados menopo Jernyatanipun sedaya sampun kelampah Penjenengan ingkang saged paring kabagian dateng anak kulo malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawaraken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Endang Setyawati kinaryo tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Hayudan Mas menika kula aturi nampi Raden pepindhan dene sak mangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ing keduga iso ngrubake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma nanging bareng aku dipondhong bapakmu diboyong marang pertapan kene tumuli weruh kelawan sira Yayi Setyawati ya Endang Setyawati lha kok jebul wela dalan ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu bungah kang tanpa upama dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho ya entuk tetimbangan iki bakal tak kanthi mukti ngawi banya krawati mbau denda ana ing negara Mandaraka ya mung ngene Setyawati inggih bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dawuh utawa duwe sisian inggih iki aku wis entuk tetimbangane atiku sira Yayi Endang Setyawati kasinggihan mekaten ngibarate aku kondur marang negara ing Mandaraka aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama tak pisusuhake marang wong tuaku mongko mripate mau apik banget berlian ning kok
ming saka Kuningan, tegese embanane ming saka Kuningan. Lah kuwi. Lah kuwi sing nang kono kuwi. Ingkang dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waroko kalian kula. Ewa ya nggonku bakal matur kersane Kanjeng Rama. Yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati sowan ngersani Kanjeng Rama yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujute ali-ali sing watune apik mau sliramu Yayi Endang Setyowati ning embanane kok ming saka Kuningan saka Pru saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu lajeng kepareng paduka kados pundi saking ageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyowati wonten dawuh Kris Kyayu dan Mas iki paringane wong tuamu inggih moro aturno wong tuamu barengipun pusaka Kyayu dan Mas iki durung ana rangkane aturno bapakmu iki rangkan ana aturno bapakmu Setyowati pinggati Sang Setyowati nalika semanten mulang ingkang raka ngedalaken pusaka Kyayu dan Mas paringane Sang Begawan Bagaspati kanthi paring pangandikan sumados madosaken warangka pustaka bersaning Sang Narasoma pandene wahaya ing batos Sang Setyowati paran warga ngaso linambahan bawane ageme ngrasa tresna kalawan ingkang raka miwak tresnane kan ingkang Rama parandene mangke nadyan grayah-grayah astane anyandak curiga Kyayu dan Mas binoyong ngersane ingkang Rama Sang Bagaspati lagi Sang Endang Setyowati wau Ya aku wis tanggap kelawan karepe bojomu Jawadi abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarto ngaling-ngaling ngelawan anakku wedok Setyowati no cahayu iki tondo rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip moro rungokno kang dadi dawuh kunggil rungokno bapakmu wis tuwa wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan aku mendito sing tak golek iming mati kanthi sampurna mbok menawa dewa wis paring dalan srana iki bapakmu kudu tekaning pati yo kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu Setyowati kene Keris kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapun, kula mboten saged mentala. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentala, tegese kowe bakal kilangan bojo. Narasoma kae ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem adine, ben seneng pikire. Mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku sing wigati kowe seneng atimu
sing wigati uripmu kebak ing kabagyan. Nadyan kuku nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora popo. Aku ora popo, Setyawati. Kados pundi? Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama? Wis, Kaki. Aja kesuwen. Galu. Nek nganti ora mbok tindakke, bojomu mrene, Setyawati. Bojomu mrene. Mengko yen nganti ora tok lakoni, kowe bakal nampa duka saka bojomu. Kang putra Sang Bagaspati nalika semanten Kresna Ayu Danupastu manduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumlethak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwas saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Somo mantuku cah bagus, aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing koyong ini. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe. Ayo mono anakku, kowe tak enteni ning bukur pengarep-arep. Mongso kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe ngger cah bagus Narasoma.